Lagi ngomong apa? Lagi podo ngomong Mulung. Kok mulung? Ini ngaret tuh. Golek suket. Nggih. Kanggo ngopo, Blis? Niki nggih makan. Makan opo? Makan jaran. Kowe ngarit Nggih. kanggo makan jaran. Nggih. Jadi jaran mau ya ono sing duwe. Nggih enten to. Kene-kene Nggih pripun? ngaso. Nggih ngaso iki. Sing digese ngaso ki leren. Nggih. Jadi kowe kelawan aku tak jagungan kepenak ngono rebutan ki sing enak. Sopo sing dadi jenengmu? Kula niki namine Paijo. Paijo. Nggih. Ya ya. Nami kula niki Paijo. Paijo. Apane Paimin? Oh, ponakane niku. Jadi Paijo Paimin iki ponakmu Nggih. to, Mas? Ya bener. Jadi kowe ning kene iki golek suket, Nggih. ana sing kongkon, Enten lho. ana bendaramu. Enten. Kowe bocah saka ngendi iki? Wah, nggih tebel nek mriki ya. Jadi aduh, papan panggonan. Tebel niki. Desamu ngendi desamu? Walah nek mboten klebet to sak desa mboten to ya. Sembrono, aku ki takon desamu ki ngendi ya? Endi yo Kok sing padha kowe nggawa desamu dasi po? Ya nggih. Iki yo desaku mau. Desamu. Nggih. Iya iya iya. Nek ra kleru apa? Lah niku Apa? lha napa? Aku rung kon. Rek. Tak kira mpun tok. Ning Kediri ta. Nggih, leres. Ah. Ya nek tepang. Mergo aku krungu kabar Mbok Bakul sinambi wara kuwi yen Kediri pancen negara sing kondhean. Walah nggih lho. Ya ta? Nggih. Ratune sapa ratune? Niku Sesembahmu. Jo gemen Joyo katuang lek. Kok Jaya? Joyo katuang. Jaya Katuang. Lah nggih niku leres. Wah, ya bener. Nggih. Sesembahmu jenenge Sang Prabu Jaya Katuang. Nggih niku. Sang Prabu Jaya Katuang kuwi pancen wong dasare Nggih bagus. bagus gede. Pideksa. Nggih gede. Wong gede. Nggih gede wong saking mlebu kamar mandi mboten saged to. Tuh, dadi mlebu ning kamar mandi ku ora amot utawa ora sedeng. Mboten saged. Mergo kamar mandine kecilian. Mboten. Lah gini. Yang sing gegeden. Oh, dadi wonge gede. Ya lama itu. Ya. Ing kene aku bakal menehi duit kelawan kowe. Walah nggih purun nek kula nek duit ta. Gandeng sing mbok rece mau titiane Sang Prabu Jaya Katuang. Nggih, leres. Coba delok arite wis bar bongkal apa durung? Lha niku sampun. Iki jenenge arit apa iki? Walah, Durit. njurit. Gedung-gedung. Ngarit. Ya. Ya ya ya. Kene lho. Bocah pinter. Iki arto sing katon. Ah, yo iya jenenge kowe nyambut gawe wiwit esuk nganti tepuk koyo ngene mestine yo luweh. Kok nak bali kanggo mampir warung tuku Kopi. kok tuku kopi. Alas Kak. Ojo, kurang kayuku. Ini Esmoni. es moni utawa es teh, teh botol. Lelo iki. Lho, kupingmu ya ono mana iki? Bismillah, mesake banget lho. Duite tampani. Ya. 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 Piye berkate? Rasane piye? Yen talingamu tak krong, mesti krasa lara. Kowe wadula karo Jaya Katuang, sing ora ana liya sing merong utawa nugel. Ronggo lawe. Pamit to kono.